malah serak. Boleh. Golekanmu nek aku emoh gayane. Iki katur keluarga ibu saking Mas Pipit wonten Kanjeng. Nggih. Sik. Dikasih keterangan dulu buat Mas Wanto lagunya. Piye ceritane? Ya, pakai diceritakan aja ya. Gak ono le. Diganti pesona kok. Gak ono Mas, diganti apa? Bimbang. Oke. Bimbang. Ya. Bimbang lek kok. Lek njeri aku lho. Ya. Ya wes, oke. Cantik sajane.